Jos kanjos. Nelakake gring panuwun sing tanpa petindak. Gon sabila lawan wong tuwa bebasan kok rewangi tok nyawa tok pakti. Kula mboten nrimakaken yen to wonten satunggalipun pawongan ingkang badhe mejahi dhumateng panjenengan. Kejaba saka kuwi. Samunduring Birawa Seta lan Birawa Sekti iki ana kewajiban mungguing kowe ya Gunung Sari. Wonten kewajiban inggihipun kula, Kang. Mergo pun kakang kuwi nguwatirake marang kasugengane utawa kawujengane Mbak Ayu Sekar Kaji ya Galuh Candra Kirana. Mula ing dina iki kowe tumuju ana ing Taman Kasatriyan Tambak Boyo nek kowe ketemu Kakangku Panji Asmara Bangin elingake aja nganti tumindak nasab saka ing bebener. Kang Mas Sidrigonata. Yen to prakaran panjenengan kesepakatan medal sak punika kula pamit. Ya panjenenganipun Kang Mas. Napa kirang? Anggen kula. Kowe tak kongkon sabar wae ora iso. Angel sabar. Kowe kok kepengin bisa ngalahake Resi Wirumaya. Iki ngene. Pripun? Kyai Andaka Putra, iki kanggo ngawekani. Dimen kowe bisa lelahku. Kowe bisa ngalahake lawan Resi Wirumaya. Nek kowe isih katon ana ing jagat sesrawungan, Sengara kowe bisa ngalahake Resi Wirumaya. Lah laju Kowe bakal tak adahi cukumane. sampeyan kula niki semen tenaga kok mlebet ing cupu kados kiyong napa sedeng niki. Pancen cukumane iki nek disawang netra mok cilik. Nanging nek umpama kelakon kowe mapan ana sak jroning cukumane iki gedene utawa ambane sak donya, kowe ngepenginake apa wae ning jerone cukumane kuwi ana. Ning jero jembare sak donya. Siap. Kula ngersake napa kemawon saged. Aja meneh wong wadon sing rambuté rebondingan. Wong wadon sing katoke cekak semene pirang-pirang. Enten Ana. banci nggih wonten. Wah, banci manggone. Padang kapeten niku. Wah. Ning jero cukumane iki padang. Nggih, Kang Mas. Kagem mawekani pejahipun Resi Wirumaya badhe kula sadahi watur sedeng. Petenge ini lho jare padang. Waduh. Kowe nek ora tak adahi ngene iki ora iso. Lho kok ora ana bancine Kakang. Waduh. Jare ana wedokane ana bancine. Mengko nek wis bisa luar kok Teni wong waduh. Tak dudohke, Mbak. Iya matur nuwun aku tak ngaso sik aku naranine ora turu aku wis. Kyai Andaka Putra, saiki wis mapan ana ing cukumane. Kowe ora bisa puja marang balen hawa nafsu, kowe kudu sabar kae.
rawuh yen wis sak turune arep entuk kewajiban sing durung rampung rampung. Wis tak dawuh Gusti. Ing pepungkuran riyen. Raja. Ngono lho, Jo. Oh, boten. Ono. Lah wong omahe wis suwe kok bingung. Bingung. Kang Mas Panji. Dia Sekar Haji. Sarawuh panjenengan saking tataran sedang te anggen panjenengan suwat dhateng panjenengan. Iya. Ing remu panjenengan kok kardosipun tansah bingung jalaran menapa sih Kang Mas? Dia Sekar Haji. Kang Mas Panji asmara bangun. Pancen bener kandhang. Sakwise aku ngasuh kawruh ana ing ngersane Bapa Wilumaya. Dheweke iki mbabarake ilmu anyar Barang ilmu anyar. kang aran Wahyu Cempaka Mulya. Kula kok nembe mireng sepindah menika lho Kang Mas. Marang murid ana ing plataran Sendang Putih. Iki bakal diwenehi ilmu Wahyu Cempaka Mulya. Kalebet panjenengan dalu Iya. Kang Mas. Kowe pancen bener. Nanging dia Nanging kados pundi? kepengin duweni ilmu Wahyu Cempaka Mulya iki ora gampang. Lho, Mergo ana syarat saranane. wonten syarat lan sarananipun. Iya. Menapa menika Kang Mas Panji? Yen aku arep blagakake aku ilmu. Yen ora tak blagakake aku ora andarbeni ilmu Wahyu Cempaka Mulya. Kang Mas Panji asmara bangun. Dia kata Kenging menapa panjenengan badhe ngendika ingkang malangka panjenengan dadak ngangge bingung. Kula rak garwa panjenengan. Yayi ragil kuning menika rak kadang panjenengan Iya. Kang Mas. Sumbi panjenengan malangka kemawon kersanipun kula ing mangkinipun mangertosi menapa to ribet ing penggale panjenengan Kang Mas. dia kata Kang Mas Panji. yen Kang Mas Wirawa Seta iku kudu nganggo sasran sirahe bupati cacahe 100. Kata saji. Iya. Salah Yen Kang Mas Wirawa Seti iku begawan cacahe 144. Giliran gumantinipun Kakang menawi to ora 144 mung cukup loro dia. kok engkang jenengan Kang Mas. Enteng kanggone sliramu. Nanging kanggone Kakang abot banget mergo ngomong. Sliramu ora durung mangerteni. Babar kisan kula dening mangertosi Kang Mas. Sasran kuwi ora liya sliramu lan rayi ragil. Pun Kakang ora gojek. Mergo pun Kakang pengen andarbeni Wahyu Cempaka Mulya. Yen aku duwe Wahyu Cempaka Mulya, umurku tambah 500 tahun. Kang Mas Panji asmara Dia ragil, dia kata menawi to panjenengan ngendi. Panjenengan saged pikantuk ilmu Cempaka Mulya. iya. Nanging panjenengan kedang ngagem sastra kula kadang panjenengan Yayi Ragil kuning. Bener. Menapa panjenengan badhe saged Kang Mas? Dia Kang Mas Panji asmara bangun. mergo sampinipun Kakang pengen duweni Wahyu Cempaka Mulya. Pun Kakang nyakuwi wong ayu. Pun Kakang sakto yen sasran niku sirahku lan sirahe Yayi Ragil. Kang Mas Panji asmara bangun. Dia kata Sakmenika kula kepengin mangertosi dhateng kekalih panjenengan. Meneta ing mangkenipun panjenengan saged pikantuk ilmu ingkang nami
500 tahun iki ra kanggo sliramu. Nanging kanggo Anggraini putrane Paman Patih. Sekartaji. Iya. Tak dodok. Jroning atiku apa ora duweni rasa tresna kelawan sliramu. Sing tak tresnani mung cukup Anggraini putrane Paman Patih. Pun kakang ora lali ae. Pun kakang isih jangkep, pun kakang isih eling. Yen pancen sliramu tresna kelawan pun kakang lan sliramu Sekartaji. Ayo, ulungono. Pun kakang supaya tambah umure 500 tahun. Jen Sekartaji. Siap. Kanggo kakak. Piye? Kowe ora opo kaya ngono? Sliramu matur yen sliramu tulus tresna lawan kakak. Nanging yo gene. Kakang mung cukup njaluk sepisan iki. Aku njaluk sirahku lan sirayayi ra. Kok kula ki ora? Ora kok ulung ki. Ya, Rama pirsa. Kok nanti arep tegel nyedani marang sliramu apa karepe Panji Asmara Bangun? Rama, Kang Mas Panji Asmara Bangun menika badhe damel bekakak dhateng kula lan kadang kula Yayi Ragil. Kanggo bekakak. Banjur garwamu kok pengen duweni apa? Garwa kula Kang Mas Panji Asmara Bangun nyambakipun kepengin pikantuk wahyu cempaka mulya menawi sampun pikantuk wahyu cempaka mulya umuripun badhe tambah 500 taun Rama. Ya, pancen garwamu lagi wae kena pambujuke wong. Ora ana dongenge. Menungso bisa nemtokake. Umure manungsa ki ora ana. Kang bisa nemtokake umur cekak dawane manungsa kuwi mung Gusti. Lah, sakwise umpama lakon pe mati kanggo kakak,
Banjur kepiye Garong asmara bangun uripe? Rama. Menawi to Kang Mas Panji asmara bangun sampun umuripun tambah 500 taun. Menika boten kagem kula. Nanging kagem anggreni putranipun Bupati Kutunawarsa. Ngono. Dening sakmenika Kang Mas Panji menika sampun pundhut tresna dhateng kula. Lajeng kagem napa menawi to kula tasih mapan wonten ing taman tambak Boyo Rama. Coba emut-emut gonmu bebrayan marang garwamu. Pacoban sing kok lakoni. Nganti kowe dadi bakul jamu. Kowe dadi keting-keting garap dadi anjane umur. Iki mergo dicoba marang Gusti. Nanging lagi iki pacoban sing ora ketemu ing nalar. Angel lamun dilakoni. Kula rene kowe ora bisa mati mergo sapa astane garwa. Aku sing bakal ayon karo kowe. Boten wonten menawi to kula tasih mapan wonten ing taman tambak Boyo. Menawi garwa ingkang kula tresnani sampun milan dhateng kula tresnani dhateng panika sanes. Mila Rama keparing boten keparing. Kalau badhe nilaraken taman tambak Boyo Rama. Kalau wis kowe bocah sing durung cukup yuswamu. Iki perkarane Mbak Yumi Galuh Candragrana lan Kang Masmu Panji asmara ora usah. Prajurit, aku ngersake swane tekan Patih Kudunawarsa. Kakang Patih Kudunawarsa. Katimbalan Kaget dikosun timbal. rumangsa sinang bergelam ing wanci ketiga kirim nopo ditewajene pisuwana santai mendalem sira prapuluhan luhur kersaken kula parikedah suwan saudara. Inggih. Awit wonten bab ingkang badhe kula cocokaken dhateng dika Kakang Patih Kudunawarsa. Wonten musabab Nggih. monggo waturi medhar sabda ing makripun gamblang anggen kula ngrasakaken sira. Nyocokaken pawartos ingkang kula tampi. Menapa saestu dika menika kagungan yogya ingkang nami Anggraini. Sinuwun pancen tuh saestu wonten ing kepatihan kula anggadhi putra putri ingkang asma Anggraini. Saestu Saestu menika menapa nggih ayu. malah ngedal sakmenika dados tembang rasanipun wonten ing kepatihan para kanomah anggenipun kraosaken. Dados Kakang Kudunawarsa menika kagungan putra ayu. Rening dadi kembang kidunging para muda taruna. Wong sing bebrayan padha pisah karo bojone merga kedanan karo ayune Anggraini. Akeh dijoko sing padha stres. Ora kelakon darung marang Anggraini kedanan marang ayune Anggraini. Kaporo. Yun sewu.
menapa saestu putra kula Panji Asmara bangun anjang sono dumugi kepatihan. Kala mangsanipun tindak wonten kepatihan. Saestu. Menapa Kadrawasa pirsa? Anak kula Panji Asmara bangun kalih Anggreni sami sinisian. Sinuwun. Perkawis menika kula dereng mangertosi. Saestu. Menika nami aneh. Jeneng wong lanang teka papane wong wadon. Niku nek ora ana karep sing wigati kebutuhane priya lan wanita. Dados anak kula Panji Asmara bangun kedanan kalih Anggreni. Raganipun garwane Galuh Candra Kirana badhe dipun pejahi menawi sampun pejah. Badhe mengku Anggreni nggih putra ndika Kakang. Sinuwun. Sadrukuting kula kalih pindha pinarasasa. Putune warsa boten anggadhahi niat pangkat ingkang kados ngaten. Sebab menapa? Saben sawung dhateng putri kula Anggreni nggih kados bocah ingkang dolanan. Menika mboten pas. Anggreni kalih Panji Asmara bangun kuwi yuswa. Dadi remaja kok kaya bocah cilik dolanan jitungan niku mboten. Kakang Dulwarsa. Putrane Kakang Patih Kudanawarsa ingkang nami Anggreni ayu. Ayu. Nanging ayune mawa racun. Panji Asmara bangun dalah Sekartaji pepisahan. Boten tiyang sepuh. Anggreni mung setunggal. Nek ana perkara ki ora ngerti wong tuwa. Niku goroh nganggo banget. Boten jujur nika. Sakmenika kula namtu kalih nika Kadrawasa. Amprat keluarga napa amprat pakat patih wonten ing Jenggala. Saknamenipun anggen kula ngabdi dhateng saudara. Kula menika boten anggadhahi tumindak sebab kula salah sawijining aparat negara. Nyiwakaken dhateng kewajiban ngenaken kabutuhaning negara. Kula angkat negara. Aku kekurangan berbakat. Katimbang Anggreni saestu. Saestu. Sewu korban sopan tiga kados pundi. Sabar. Pun asta mawon. Yang apa diberkakaken. Kakang Dulwarsa. Rening pusaka ndika sampun uwal saking Rangka. Sampun diwasulaken wonten Rama malih. Pusaka menika rangkane wonten jajane Anggreni. Terus pundi? Matang sabtu dalam. Sebab panjenengan salah sakira ingkang wasani wonten kraton Jenggala menawi panjenengan ngutus dhateng kawula kedah dipun udangan. Monggo-monggo dipun buktiaken Kang Dulwarsa. Tepat. Yen Yusuf menawi dikora kelakon matane Anggreni ing dalem kepatihan
tumpes kelon. Ora perlu menggalih karo mbakmu lan kakangmu. Panjas korban.